Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo konco-konco, tepangaken nami kula Devita Mayasari, cukup ditimbali Devi mawon. Ingkang video menika kula badhe maos geguritan ingkang judul Bapak Pendidikan. Bapak Pendidikan dening Devita Mayasari. Ing ademi hawa malon sira panggah netepi setya ngawiji ing ilmu ngugemi ing laku nyerat ing saben-saben wektu nalika ati krasa krungu swara jerite sedulur ing lemah berdiri sira kumrah greget bali ing desa mijilmu Nuswantara Suwardi Suryaningrat kodang kanthi asma Ki Hajar Dewantara putra kraton Sugihbanda lan Brana milih dadi satriya lelon manunggal sajroning rakyat jelata gugur dadi pahlawan negara menika Bapak Pendidikan bangsa. Cekap semanten saking kula menika ana klintak-klintunipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.